Wong kenging. Iki nganu sik. Klarifikasi dhisik, YouTube geger. Geger siar-siar. Kenapa Mas? Gara-gara ini tadi? Mergo aku udu mergo ke softline mlebu separo mau udu. Mergo aku muni arep dadi adikku Rasido ngono. Jane iki Arul sing arep dadi adikku Rasido. Arul sambeling kok. Seneng udu sampeyan. Oh, adi wedok. Oh iya, ndak apa-apa. Tapi calonnya yo Sido loh, Mas. Heeh, Kak. Yuk. Mangga. Sekarang sinten? Mas Gading dulu apa saya dulu? Oh, manut. Umume lho iki. Mas Gading sing nyedak rene apa aku sing nyedak rono? Janjiku eling sumedet Mas. Urang Mas aja kesusu. Gadang. Ayo. Salah wis. Nimas ingsun prasopo sinak senan bumi langit tangis ing tias soflene malik Mas. Loh, Soflene malik iki mulane kok madhep kene kriyip. sebentar ya Mas. Sebentar. Iya, mboten apa-apa. Nek kesalahan teknis iki. Apa-apa. Ora apa-apa kesalahan teknis. Sik, disiget sik. Lagi softline maintenance. Heeh. Itu pengen mlebu. Malik. Softline iso malik iki kepiye ya? Mbok dibenake lho, Ding. Sik to, ha? Dibenake lho. Malah nyulek mengko nek aku sing benake ora tau nganggo softline aku ki. Suwek Mas soflene Mas. Oh. Waduh, lah dilem kuwi. Dile mawon nek suwek tesih saged mboten. Mbok dipines. Napa ditambal tubles saged lho.
Oh, ngawur. Ini masuk mata, Mas. Waduh. Masuk mata separuh soflanya. Waduh. Gimana? Wah, tombok iki, Ding. Wah. Niku ngagem banyu pralon napa-napa nih? Walah mesakake. Wis aja nangis, aja nangis. Aja nangis. Gak apa-apa separuh aja gini. Wah, malah HP. Senengane sing separo. Tekan diki mau ya bawane, Mas. Tekon ndi ya? Tekan Mbak Oh Barasari. iya, maaf ya Mas Gading, maaf mboten nggih. napa-napa. Ngapunten Nggih, moro-moro nggih, ya mboten mlebu ngono. Nggih mboten napa-napa. Soplen ki lancang senengane mlebu. Heeh. Soflan ki ra dikon mlebu mlebu dhewe kok. Oh. Mlebu kok separo. Apa kabeh? Nganteni Langgamnya duet ya Mas Gading. Oh, nggih. Wah, iki nganu sik. Klarifikasi dhisik, YouTube geger. Geger share-share. Oh, kenapa waktu. Mas? Gara-gara ini tadi. Oh, mergo aku udu mergo ke softline mlebu separo mau. Udu. Mergo aku muni arep dadi adikku Rasido ngono. Jane iki Arul sing arep dadi adikku Rasido. Arul sambeling kok. Senengane Udu sampeyan. Oh, adi wedok. Oh iya, ndak apa-apa. Nggih. Tapi calonnya ya sida loh, Mas. Heeh, Kak. Yuk, Mangga. sekarang sinten? Mas Gading dulu apa saya dulu? Oh, manut. Umume lho iki. Mas Gading sing nyedak rene apa aku sing nyedak rono? Mas Janu ngalih sik. Ki ngalih dhisik. Sira ngalih sira. Wong tuwa aja ganggu dhisik. Ulun boya kita. Boya pun api. Monggo. Iya, aku yang kesana ya Mas. Nggih. Di sini mau. Aku tak ngalih ya enek. Ki kon madhep ngendi nek ngene iki? Hadap sini no. Madhep mriko. Hadap sini sayang no. Mbok Rin, mriki. lho, Madhep Mbak. kono sepet aku. Oke. Kene aku tak ro kowe Rul. Duduk apa berdiri Mas Gading ini? Oh, manut. Duduk apa berdiri? Derek. Derek. Aku ora oleh mungsuh ya sapa sing Duduk gelem karo nggih aku ya. berarti. Nggih. Piye Mbak Antil? Ngopo to? Oh ya Mas Gading, Mas Gadange ya golek gandengan dhewe no. Mah pun boten seneng dhewe kok. Ya. Oh seneng dhewe. Ngondo bos senengane. Yening tawangan lintang wong bagus. Aku ngenteni takangmu bareng miku inang koso Kang Mas. Sontakan ki pawartamu. Enak dhewe. Digolekke sing rada imbang. Imbang apa nih? Dedeg piadeke rak rada Oh, imbang karo Mbak Oriza. Monggo Mbak Oriza. Liyane ya nyambut gawe nyiapke parikane tentang Universitas Jana Badra. Nah lo mikir. Ben mikir, heeh. Wong Nggih. sindan-sindane oke-oke ya do akademik kabeh kok ya. Ya, iki ngesake dijenglengke. Nah, kiai lemu-lemu ki le jengleng ya sing kuat. Sing semangat. Nggih. Sing semangat, Mbak. Lemu kowe lho, Mbak. Ya justru aku nek kelemon nek ambrol piye engko iki. Iki yut lho. Ora apa-apa. Ayo dibawani nok. Ya ben dilekasi karo sing lemu dhisik. Maksudnya sing luwih gedhe. Oriza berarti. Sing luwih gedhe awake iku ya panjenengan to ya. Aku iki langsing kok padake gedhe ngono lho. Ayo nok. Saben bengi
Genjleng Tin. Ya aku nembang sing genjleng kono. Asa. Aku sing jengleng. Iya. Jula. Jolo gek di jengleng ya. Tibaning padha sikilmu ben bareng karo Oh, balungan. Yo Tin, konang. Kene dhewe Tin. Konang. Nah, ngono kuwi. Ayo. Ngono kuwi Mbak, berarti nek saya lemu ki saya dhuwur, engko kowe dhuwur. Yo malah nek iso mumbul nek lemu ki. Menek. Ya pokoke tibaning padha sikil kuwi bareng karo genjlenge balungan. Gentenan Mbak Risa sing nembang, Mbak Tatin sing genjlengke. Siap Mbak Tatin. Iku dune Pak Yanto sing genjleng ki. Yen memajang mong karo janon kuning Ayo gek wis. Nah, ngono kuwi. Drama sing seru. Mek dakduk-dakduk. Ora penak. kurang mantep ya Mbak. Kurang mantep mek plekenyik. Sing mantep dong wonge semene kok mek TikTok. Gilir meneh, Mbak Tatin sing nembang, Oriza sing jegleng. Siap lho, Zah. Ya siap. Manut kendange pokoke sa. Kambang wae weton. Ayo sa sing semangat. Oh, sumbul ta iki? Nek ora mumbul ya tok perlamang nganggo tangan ya kena. Tak dang, jleng. Ngono iki sing mantep ngono. Beleni Mbak Tatin. Oh nggih. Kambang wae weton. Ono ki. Ya ngono kuwi. Guna Nek gogrok piye iki abraku. Sing gogrok ki apane? apik sah kamu. Lah? Tetep profesional. Rono rene kok kodok. Ayo dibales Mbak Riza. Sampeyan marak mumbul saka kono terus Nggih, anjlok rene to. nggih. Mbak Tatin ya kudu ngono. Sampeyan nembang Mbak Tatin sing mumbul saka kono. Genti pokoke ben adil. Iki nek pacitan palaran no. Ayo. Perang wae Zah. Oh, arep gawe perang ya ora apa-apa. Arep gelut Mbak Tatin ora tau ketemu ngejak gelut niku Pak. Bambangan cakil iki toke. Ah cakile sapa? Ngece. Ayo, pacitan. Kula. Pa. Heeh. Pacitan. Aduh. Ora dadi Piye? nek peneng ora dadi. Lah aku rung rampung lan nembang kok nggo mic. Ngono. Lah iya kudune pas ngene-ngene iki langsung des ngono langsung kowe glundung rono tekan kono. Gah, kowe kuwi. Panas. Udan. Ayo, Mbak Oriza nyontoni parian, terus Mbak Tatin parian, terus sinden-sinden tok patah parian mboko siji. Nanonino tentang Jana Badra. Ono zebra, Heeh, ana zebra. warnane abang. Heeh. Zebra apa kok abang iki? Nika kelacak Zebra dhewe. kerokan po. Nggih. Batangane
Mugi Universitas Jana Batra semakin berkembang. Ayo, Tati aja gelem kalah karo Riza apa? Kudune sinden sithik ya. Ayo ora. Aku urung mikir ya sih. Aku le matur sikit mau to do siap-siap parian. Bener Mas. Nek biasane sinden sik. Sik. Ke Apa Mbak? ke Jakarta. Ke Jakarta. Rapopo. Lalu ke Gunung Kidul. Waduh. Universitas Jana Batra semoga semakin unggul. Amin. Iki HP. Arep urutke saka sapa? Sing tuwa dhisik apa sing enom dhisik? Sing ketoke siap sapa? Bu Pras. Kok timbang jenengan carry dhewe mah entek kanule lho, Bu. Iya. Ya sing sepuh sike. Senapopo nek Disuni berkah sike sing sepuh. Tati meneng Jakarta Yupras arep ning ndi? Saya tak mikir dilit. Aja men gilit yu. 30 menit ya oleh kok yu. lali. Nek lali jejere. Mbak Neti dulu ayo, areng apa kowe? Ayo Mbak Neti. Mangan bakpia. Mangan Bakpia. Bakpiake mempur apa anu net? Muni bakpia mangan bakpia. Entek pitu. Boros men. Ngelih. Mugi Universitas Jana Batra sukses selalu. Amin. Amin. Ya, makin rene makin do mikir suwe-suwe anting entekan ukara ki mengko. Wis ugak. Sapa iki Mbak Tatin? Bajute sapa? Ibu sampun siap. Oh, Bu Prastiwi siap. Aku gaya Nah iya kek ndiyen aku iki. jur di bandem sandal. Bandemi bareng-bareng yo. Ya aja menggo parian kono. Aja kejem-kejem Pak. Batangane apa yu? Mugi Universitas Jana Batra semakin menginternasional. Wah, pinter tenan Bu Prastiwi. Bapak-bapak. Ibu. Dengaran Bu. Loh aku cah apik ya. Sip Bu, terima kasih Bu Pras. Lanjute sapa? Menika Mbak Nur. Nur. Mbak Nur Tiana. Rono ya, Rono aja. Kok tak nutupi sah. Terus ya. Kutha Yogyakarta istimewa daerahe mugi Universitas Jana Batra juara mahasiswa lan mahasiswine. Amin. Luar biasa. Iki yo apik. Pokoke apik kabeh. Dhuwur suarane Glontor. Lanjute sapa? Mbak Iu. Nah, Mbak Iu. Ayo Mbak Iu. Ayo kan nanti Ik. Dong apa to urung muni kok. Sabar. sabar Mbak, sabar. Salahnya kok mangap terus lagi muni-muni. Wis kok ora ge. Ayo Ika ki nek arep muni mesti mangap sike kok ya. Ancang-ancang loh. Ke Surabaya sambil membawa tas. Universitas Jana Batra menciptakan mahasiswa berkualitas. Amin. Ming kari dhewe, Mbak Anting, ayo. Mikir Mikir kowe iki. Ora ming turu-turu ting. Ayo, calon sarjana S2 ya padake. Ayo Ayo, Bu Ting. Anting. Mengko bar iki turu oleh wis Ting. Heeh. Ning parikane sing apik. Ting. Dikali Apa? Karo udut ora? Ora. Gayane kok dikali nek bahasa Indonesia ya di Neng sungai. kali. Nek Jawa ya neng kali. Oh iya, tapi campur iki. Oh iya sekarang mau. Neng kali ketemu Pak Bolot ora. ora.
Ora baleni. Neng kali ada itunya. Apa kuwi? Ya apa wae neng kali apa wae. Jana Batra University melahirkan mahasiswa unggul dan berbudaya. Tepuk tangan dong. Ora ditepuk tangan dhewe kon tepuk tangan. Ah, apik kabeh. Sing menika sampun. Ya, lanjut. Nano neno. Iki Pak Dalang ora? Ora. Oh iya. Tak weklis dan sinden kok ya. Panas udan aling-aling caping gunung. Yo, gandeng iki penggironge anyar telu sapa wae. Pak sapa nyono, Pak Wondo, Pak Tusya, misuwaya 1 2 3. Misowa caping gunung. Wah, bantas kabeh. Yo, nak yo lanjut. Penjogete oke. Penjogete sakmenika tambah loro. Tambah. Oh iya pasukane joget ana, orang ping manusia sendok saiki tambah meneh. Nggih, niku saka ngendi? Ketoke kaya badu. Saking pundi, Pak? Aduh. Ngendi? Oh, saking Purworejo. Wah, aduh, guys. Matur nuwun ya apresiasi pokoke. Yuk, langgame dilekasi ke Mbak Tatin. Yuk. Dek jaman Oper Mbak Oriza. Aku melihat jogetannya dia. Iya. Tiru-tiru ah. Yang baru. Ayo jar Mbak ngene iki lho Mbak joget. Yang ku bang. Ya kowe sik karo nembang ayo. Ayo. Ya coba nek karo nembang piye? Sakar bisa nyaman gunung
Mbak Oriza lenggah, Mbak Tatin tetep jumeneng. Mergo iki mau aku ya durung ngerti season apa iki Durpresi arep ning Limbukan apa ning ndi aku ya durung ngerti. Oh nggih. Disuwun keprisa karo Pak Suryadiman, Durpresi wonten Limbukan menapa wonten gara-gara? Wonten pundi, Pak? Oh, terakhir tancep kayon. Oh, terakhir tancep kayon. Oh, nggih. Ya, iki mau isih ana ingkang saka Jana Badra uga ngersake apa ki mau ngendikane Pak Yanto mau, Pak Hakim mau? Anu napa? Ngidam Sari. Nah, iki uga saka kadang-kadang PKWL klasik lumantar panjenengane Pak Putra Dikari Gina Baladewa ya ngersake kang ning atiku sing dikersake Mbak Ika. Ha iki Ngidam Sarine ben dipinangkani karo si anak wedok Mbak Anting. Ku kang ning ati Mbak Ika. Ayo Mbak Anting. Jumeneng disepoti nganggo cauk gletak pelok yuk. Sugeng dalu Pak Geteng. Sugeng dalu Mbak Anting. Sugeng dalu Mbak Tati. Sugeng dalu Mbak Anting. Sugeng dalu sedaya masyarakat Universitas Jana Badra. Nggih. Nganu. Universitas kok masyarakat ki piye? Lah ya calone masyarakat to. Lulusan. Arep ngucapke apa? Napa? Arep ngucapke apa? Ya, saya mengucapkan selamat Disnatali, selamat ulang tahun untuk Universitas Jana Badra. Semoga tetap konsisten menjadi instansi pendidikan, lembaga pendidikan yang melahirkan mahasiswa-mahasiswa yang unggul, berbudaya dan juga berdaya saing sampai internasional. Wah, luar biasa. Ini doa mahasiswa seperti saya tuh pasti diijabah. Lagi kong anu kok ngunggul-ngunggul iki awake dhewe. Iya. Doa mahasiswa tambah doa anak kos, wah mesti dijabah. Terus doa apa meneh? Doa anaknya sapa lah ngono kuwi. Ya doa siapapun insyaallah terijabah. Ya insyaallah terijabah. Doa baik akan dikabulkan dan kembali menjadi baik. Ya amin. Kok pirang-pirang wayangan ora tau mangkat nang ndi nok? Sing apa? Saya kemarin kebetulan pas Oktober kemarin hampir 1 bulan Pak D. Dalam rangka ikut meramaikan dan berpartisipasi dalam acara ASEAN Panji Festival. Jadi kayak kolaborasi 9 negara. Seperti itu. Elok tenan. Ini ya tetep orang lali karo le wayangan. Nggih. Anu Pak, nek ajenge keplok-keplok mawon. Mboten usah isin. Ayo dikancani Mbak Tatin ana sing ngersake Ngidam Sari ben dibawani Mbak Anting. Siap wong suwe ya ora tau krungu suarane Mbak Anting. Suwe ra melu wayangan kok. Suwe ra melu wayangan. Bawane digawe sing syahdu no. Do kangen. Dahwang bagus bebujaning ati. Suwe banget rawayangan Pak Di. Ini nyatane ya suarane sih serak-serak basah ngono kok yang tetepan. Kaya ngene wong nandang kas maran. Arep diselani Mbak Tatin ora le bawa? Ya diselani to, iki suarane rada serak-serak. Oh ya. Saiki si Anting kan serak-serak basah. Coba nek Mbak Tatin serak-serak kepiye coba? Serak-serak kecut. Serak kecut iki piye? Contone. Iya nek bar ngombe jeruk terus serak. Arake serak terus kan jeruke kecut ngono. Oh, ngecet nganu. Apa? Ibu-ibu dapure omang disediani jeruk. Ibu-ibu apa?
dapur. Ibu-ibu sing ning pawon. Iya, ibu-ibu sing ning dapur. Lah ngapa? Lah mang dicepaki jeruk, ngece Lah, berarti. Lah aku ora ngerti kok. Wong aku nggawa teh kok. Oh iya. Duh tiba nek Tatin suarane cetha jelas. Nek Anting serak basa meneh coba. Besok kapan katakan cecer lan wong bagus. Oper meneh nang ngene Pak Tatin. Anting wis arep nombang lho Pak mesake. Oh iya. Umpamakna sinah kodho. Kok ditambahi iki? Lah boleh. Sing jenengane maca pat kuwi kawengku Oh, guru iya, iya. lagu, guru Salah. wilangan. Salah Pak De. Tambahi sak kata wis dadi fatal. Oh iya. Delange langsung ngitung. Salah. Umpamakna nahkoda tanpa prau sasacara